Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu selamat malam para sutresna ingkang manulya. Sugeng kepanggihan malih kaliyan Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakake sedaya ajaran-ajaran luhur, ajaran ilmu hak, ilmu hikmah, ilmu hakikat, cara laku kasampunan urip, laku kumpenunggal suci lan laku panca laku kunci ngaurip ihsan, wabil khusus langkung utama inggih menika kawruh pangertenan pengalaman laku nindakake panca laku kunci ngaurip mubarak. Mugi kepanggihan kita wonten ing dalu menika ingkang tepat wekdalipun nedahaken pukul 23 langkung 56 menit. Mugi wekdal ingkang majik titiyoni menika sageta andudut rasa kita mlebet dumateng kahanan bening lan kahanan wening. Lajeng mugi napa ingkang kita badhe bahas, kita badhe aturaken wonten ing edisi episode 011 ing salebete taun 2021 menika sesarengan nyongsong badhe nglebeti sasi ingkang suci, sasi Ramadan 1953 Hijriah ingkang bertepatan Ramadan tahun 2022 Masehi menika. Mugi tasih saged andadosaken jalaran tumurinipun anugrah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwas, arupi kuncara suci, arupi hidayatul hidayah, arupi mubarakipun qalbun salim kita saya weni. Pramila wonten ing edisi dalu menika kukuh badhe ngaturaken tema kelawan judul Nggayuh Ramadan Mubarak kanthi mubarake dzikir qalbun salim. Para sutresna ingkang minulya, fa insyaallah benjing dinten Sabtu ingkang bertepatan tanggal 2 April 2021, fa insyaallah kita badhe memasuki Ramadan. Ateges benjing ba'dal isya kita sampun badhe nglampahaken ibadah salat tarawih. Fa insyaallah menika nandhahaken benjang injenipun badhe mlebet sasi Ramadan, ateges kita nglampahi siam ing salebete wulan suci Ramadan menika. Mugi kita saged anglampahake kelawan estu-estuning estu temen-temening temenan lan wigati-wigatirning wigati, sehingga darajat sebagai insan ingkang mutakin, insan ingkang takwa saged kita gayuh kelawin nampi anugrahipun saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Pramila monggo para sutresna ingkang minulya
kita miwiti bahasan menika kelawan nata niat njembaraken wenggale lan nglapangaken dada serta ngalusaken rasa jati kita kangge ngawali bahasan tema ing sak dalu menika kelawan judul Gayuh Ramadan Mubarak kanthi mubarake dzikir qalbun salim. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing sasi Ramadan menika kita sedaya selaku kaum muslimin utawi tiyang ingkang beriman dipun perintahaken, dipun wajibaken nglampahaken siam utawi poso ing salebete dinten wulan Ramadan ngantos akhiripun wulan Ramadan ateges 1 bulan penuh. Menika sampun dipun tegasaken dening Allah ing salebetipun Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingkang artosipun, he wong-wong kabeh ingkang iman diwajibaken marang sira kabeh poso ing salebete Ramadan padha karo sing wis nate diwajibaken atas wong-wong saderenge sliramu, supaya sliramu kabeh bisa nggayuh anugrah takwa. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing ayat kala wau sampun dipun tegasaken bilih poso wonten ing Ramadan menika salah satu bentuk tirakat lan hukumipun wajib kagem tiyang-tiyang ingkang kagungan iman. Lan siam Ramadan kala wau inggih termasuk rukun Islam ingkang angka 3 dados ayat penegasan perintah kala wau konsekuensi logisipun inggih dipun paringi balesan ingkang agung sanget derajatipun inggih menika derajat ingkang takwa utawi insan hamba Allah ingkang berdarajat takwa Allah. Nah, keistimewaanipun sasi Ramadan menika kuwata sanget. Nanging ingkang paling prinsip wonten ing salebete Ramadan menika sedaya kelepatan utawi keluputan bahkan dosa bakal dipun ampuni bilih siapapun ingkang beriman numindakaken nglampahaken poso Ramadan kanthi dasar takwa. Piyambakipun pertama kepanjenengan pengampunan lepat salah lan dosa, ingkang angka kalih kanugrahan kesejatian keselamatan lan keutamaan ingkang utama kala wau kedah saged kita gayuh kelawan berbagai aktivitas ingkang saged cunduk andadosaken jalaran anugrah ingkang langkung agung kala wau dipun mandhapaken Gusti dumateng kita ingkang nglampahaken. Lan sebagai patokan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tiap sasi Ramadan ndugi panjenengan pun tansah nyenyuwun
dhateng ngarsanipun Allah supados keselamatan ingkang sejati menika tansah sumrambah dhateng kita umatipun. Doa ingkang sampun kondang lan menika tansah dipun panjataken Gusti Kanjeng Nabi Muhammad nalika nyongsong Ramadan napa malih sampun mlebeti Ramadan tansah dipun aturaken Gusti Kanjeng Nabi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang unanipun doanipun kados mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimni li ramadana wa sallim ramadana li wa sallimhu minni. Menika doa ingkang nyuwun dumateng Gusti Allah keselamatan ingkang sejati. Baik kagem Kanjeng Nabi Muhammad selaku pribadi lan keluarganipun lan khususipun kagem sedaya umatipun. Menika hadis menika dipun riwayatikeun dening At-Tabrani. Pramila doa kala wau senaosa pendek unanipun nanging wigatinipun estu agung. Pramila bilih kita sedaya para sutresna sekeluarga tansah saged nglampahaken ing salebete sasi Ramadan menika fa insyaallah kita mangke pinaringan anugerah keselamatan sejati kita sekeluarga lan anak turun kita. Ugi kita saged nyunaken keselamatan sejati dumateng sinten kemawon ingkang beriman khususipun sami-sami menjalankan ibadah puasa Ramadan. Pramila para sutresna ingkang minulya, senyampang utawi mumpung menika lebet sasi Ramadan mulai binjang, kita nata niat menapa? Niat melakukan tirakatan, niat untuk peparek dumateng ngarsanipun Gusti, lan niat totalitas estu nindakaken sedaya tintahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Supados menapa Ramadan ingkang badhe kita lampahi menika kagungan nilai ingkang utama sehingga mandhapaken anugerah keselamatan sejati pintunipun inggih menika anugerah ketakwaan yang derajat takwa yang diberikan kepada kita. Nah, salah satu syarat kangge nyampe kuncara derajat mutakin menika inggih menika pintu makrifatullah. Dados senyampang Ramadan monggo sedaya ibadah-ibadah ingkang luhur ingkang berdarajat utama kita tindakaken. Nanging pesan kuku menawi saged kita lampahaken ingkang simpel nanging saged rutin lan lestantun ngantos dumugi akhir Ramadan menika ingkang langkung utama daripada kita melakukan banyak amalan tapi tidak rutin dan lestantun. Nah, pertanyaan pun amalan menapa ingkang saged nggayuh derajat utama mutakin kala wau ing salebete Ramadan supados boten memberataken nanging bobotipun estu sangat ageng. Para sutresna ingkang minulya, sumangga kita wigatosi dados salah setunggal syarat kangge mencapai kuncara darajat mutakin menika
merupakan pintu ma'rifatullah utawi kunci pembukanipun kebersihanipun ati, kebeninganipun ati, kesucianipun ati, khususipun ingkang sinebut hati nurani utawi qalbun salim. Nah, salah setunggal laku ingkang mubarak zikir qalbun salim menika ingkang istilah tasawufipun sinebut puncakipun zikir nafi, zikir isbat, zikir ismudat, lajeng dipuncakaken dipucukaken sehingga sinebut zikir jahar. Lah, zikir jahar menika inggih sinebut ugi miftahul jannah utawi kuncine swarga. Nah, pertanyaane kuncine swarga menika kita sampun secara syariat mengenal inggih menika ingkang unenipun la ilaha illallah ingkang artosipun tidak ada sesembahan sejati lintunipun kejaba Gusti Allah. Lah pertanyaanipun unen zikir jahar la ilaha illallah ingkang sinebut miftahul jannah menika dos pundi cara lakunipun. Nah menika ingkang badhe nentuaken hasil botenipun kalau kita tidak bisa paham cara lakunya maka kita tidak akan bisa membuka pintu swarga atau miftahul jannah. Lah miftahul jannah bagi orang yang hakikat itu adalah kebeningan hati, kebersihan hati, kesucian hati. Itu prasyaratnya secara hakikat. Pramila para sutrisno, saran kuku selama Ramadan jangan henti-henti melafadzkan zikir jahar menika utawi miftahul jannah zikrul menika utawi mubarake zikir qalbun salim menika kanthi estu teman-temane temenan bendinten sambil melakukan aktivitas apapun nanging secara khusus ba'dalipun sholat fardu kita kedah zikiraken kelawan jejegipun manah artosipun menapa menjadi amalan yang khusus nanging untuk supados mboten pedot-pedot sambil aktivitas apapun zikir qalbun salim mubarake zikir qalbun salim menika kedah diresapaken sambil beraktivitas apapun. Nah, maka itu syarat utama yang harus kita tempuh secara syariat. Kita harus bisa dawamul wudu utawi jaga selalu dalam keadaan wudu tidak batal secara syariat. Sehingga apa setiap saat kita bisa melafadzkan zikir ini sambil aktivitas apapun dilafadzkan dalam hati. Lah kenging napa kuku nyaranaken zikir yang paling sederhana naming bobotipun langkung agung estu menika inggih menika mubarake zikrul qalbun salim atau sinebut puncake zikrul jahar atau sinebut miftahul jannah menika. Keranten zikir menika simpel ringan lajeng bobotipun ageng saged nyucikaken manah bersihkaken hati beningkaken hati qalbun salim kita tansah suci artosipun kita ini berasal dari roh yang suci maka dari itu kita harus bisa menjaga mutiaranya roh itu adalah qalbu supaya tetap suci selalu mengkuncoro suci sehingga bisa menjaga kesucian yang lainnya. Tidak hanya dohir saja, batin kita selalu terjaga kesuciannya.
keranten wonten ing tradisi spiritual cara-cara berbagai untuk jaga kemurnian jiwa dan hati nurani menika khususipun ing metode tarekat yang hakikat mubarake dzikrul qalbun salim menika tansah sahabat Nabi menika selalu berkonsultasi dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Terus pundi caranipun ngamalaken dzikrul menika supados andadosaken tumurunipun darajat mutakin bikak kuncaranipun qalbun salim kita. Lah, pertanyaan kalau wau jawabanipun sederhana. Keranten menapa dzikrul qalbun salim mubarake qalbun salim nika inggih menika amalan dzikril atau tafakur atau menawi dijawakaken di Indonesia akan meditasi utawi dijawakaken semedi ingkang estu sejatinipun semedi sejatinipun tafakur dan menika saged meningkataken derajat mutakin secara signifikan. Karena apa? Hati kita bersih, jiwa kita suci. Bahkan hanya dengan kita tututnya menggunakan dzikrul johar kalawau yang tidak terbilang pengulangannya atau ambalannya, lama-kelamaan akan menjadi otomatis muncoro, otomatis manjing, sehingga daya energi yang teralirkan akan menjadi energi yang otomatis menjaga kesucian kemurnian, sehingga ada energi negatif apapun yang akan mempengaruhi kita, mengganggu kita akan terlepas dengan sendirinya. Sumangga menika senyampang Ramadan menika ingkang kita utamakaken supados tetap terbukanya kuncara suci yang muncorong dari qalbun salim kita menyinari semua jiwa dan raga sehingga muncoro dalam perilaku kita tetap perilakunya insan yang suci. Nah, metode kagem membersihaken jiwa hati nurani kita kados kala wau inggih menika salah setunggal metode utawi cara ingkang saged mbantu para kadang, para sahabat terutama yang pingin secara spiritualnya tercerahkan, terjaga kuncara sucinipun. Pramila kuku badhe ngaturaken dos pundi tata caranipun supaya kita enggak hanya bisa aku tak zikir miftahul jannah utawi kuncine swarga, tapi kita enggak tahu caranya, bagaimana metodenya. Bukan hanya diungelkan dengan cara goyang saenake dhewe, itu tidak akan keluar syirknya. Tetapi kalau kita paham tata caranipun, fa insyaallah mawujud tidak hanya fadilahnya saja, tetapi syirnya akan manjing dalam qalbun salim kita. Terus pun ditata cara secara ringkesipun, para sutrisna ingkang minulya monggo kita wigatosi kuku badhe aturaken tata caranipun mubarakipun zikir qalbun salim. Ingkang pertama menika panjenengan saged tindakaken secara formal ba'da salat fardu salat 5 waktu. Bibar panjenengan wiritan wajib, panjenengan selesai dan doa, jangan berdiri langsung disambung.
setelah panjenengan nindakaken salat rawatib qobliyah dan ba'diyah. Tata caranipun panjenengan tetap saged lenggah seperti tahiyat akhir atau dirubah supaya kaki tidak keringin longgo sila saja atau asta sukusu tunggal, menggunakan tasbih atau tidak, atau gecolan rasa saja. Jadi kita tidak mengingat-ingat wis tak ulangi ping pira, tetapi terserah nanti sampai berhenti dengan sendirinya. Daripada kita beraktivitas tetapi pikiran gelambiar dan sebagainya, lebih baik kita pergunakan dengan dzikrul seperti ini yang formal, ataupun setelah dalam aktivitas apapun kita sambil dzikrul ini. Jadi tata caranya pertama harus duduk. Saranku kaki bersila saja supaya tidak keringgingan. Ingkang angka kalih sabibaripun duduk sikap bersila menghadapipun kiblat sabibaripun salat wajib, panjenengan raosaken manah hati kita yang gundah, hati kita yang galau, panjenengan leremaken sehingga melai saking tubuh, jiwa, pikiran, perasaan, hati, bahkan tulang, daging, darah kita niatkan untuk menghadap totalitas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi niatnya kita menghadap secara totalitas kepada Allah. Jadi kita seolah-olah sudah berhadapan dengan Allah, tetapi kalau secara zahir kita tidak bisa melihat Allah, yakini bahwa kita saat ini sedang diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah semuanya manjing rasa tentrem, maka kita bisa memulainya, yaitu melafadzkan dzikrul jahar atau unan dzikir jahar la ilaha illallah di dalam hati dengan pengulangan sebanyak-banyaknya, semampunya, sampai berhenti sendiri. Tata cara mengungalkan mohon diperhatikan. Lidah kita tekuk ke atas, nempel di laklaan. Ini tujuannya apa? Untuk memfokuskan cakra utawa latoif, mulai puser, bun-bunan, sampai dengan hati sanubari. Jadi rutenya nanti ada 3 rute. Dari pusar sampai bun-bunan, ini lafadznya kita ngeluruskan la ilaha ngantos bun-bunan. Diingkrek sekedap utawi ditahan sekedap, baru dilanjutkan ilal la ilaha illa, nengok ke kanan atau ke pundak kanan. Terus la ilah menika ngantos bun-bunan, ha illah nengok ke kanan ke pundak, Allahipun ngantos lafal haipun lafal Allah dilebetaken wonten hati sanubari yang lokasinya di bawahnya pusar sebelah kiri, rong jari rodok nengah. Terus la ilaha ini menika kita hirup pakai hidung sampai ke bun-bunan, ilah la ilaha illa ke pundak kanan, Allah haknya dilemparkan, ditancapkan di kolbun salim atau hani sanubari atau susu sebelah kiri bawah let 2 jari. Jadi rutenya ada 3. Yang pertama
narik dari pusar itu sampai ke bunbunan kita la ilaha. Kemudian yang rute kedua dari bunbunan menuju bahu kanan ha illa sampai pundakan Allahnya, baru rute dari pundak kanan menuju kolbun salim, hati sanubari atau susu sebelah kiri sebelah bawah dua jari. Itu posisi lidah kita tekuk di lak-lakan. Artinya apa? Semua pangraba atau panca indera kita tutup dengan cara ilat ditekuk ke atas, ditempelkan di cetak. Nah, itu akan memudahkan kita fokus atau konsentrasi. Nah, ketika kita mengungalkan ini, biasanya menginjak ke 17 ambalan atau saat kita pengulangan setelah ke-17 itu kita sudah tidak ingat kiri kanan, depan dan belakang. Kita sudah mulai manjing seperti berhadapan dengan Allah. Dan kita hanya merasakan nikmatnya saja. Tidak ada perasaan kuda, tidak ada perasaan risau, dan tidak ada perasaan capek. Tahu-tahu begitu rasa kita memperintahkan sudah cukup, leren sendiri nanti. Dan saat leren itulah nanti tahu-tahu mata kita yang habis terpejam itu terbuka. Nah, itu biasanya nanti kita akan merasakan kaki kita itu seperti geringgingan yang sudah mati rasa. Jangan kaget, biarkan saja. Dengan cara menghembuskan nafas, nariknya dari pusar pelan-pelan diangkat ke bunbunan. Nah, kalau bahasa di Poncolaku kunci ngaurip mubarok itu dinamakan download atau ngundo. Disedot dari udel pakai hidung, ditarik ke bunbunan, diingkrek, ditahan nafas barang 7 ketukan, baru dihembuskan pakai mulut Allah ke seluruh tubuh, khususnya kaki yang terasa mati rasa atau geringgingan tadi, karena sudah lama kita zikir sampai lupa, sudah gak sadar mana depan mana belakang, kiri kanan dan sebagainya. Caranya untuk memulihkan kaki supaya tidak geringgingan begitu dengan cara download atau ngunduh hasil pikiran kita, itu kita unduh supaya majen ke jiwa raga. Seperti saat teori kita mengamalkan Poncolaku kunci ngaurip mubarok, terakhirnya kita unduh sehingga apa-apa yang kita laku itu merasuk ke jiwa raga. Nah, yang terakhir setelah kita melakukan pangunduh, sebelum nutup kita harus menutupnya dengan kalimat Muhammadur Rasulullah, tapi diawali dulu la ilaha illallah 1 kali, baru ditutup Muhammadur Rasulullah. Baru kita membaca, melafadzkan permohonan apa? Permohonan menyampaikan luapan cinta kepada Allah dan permohonan supaya bisa tetap makrifat kepada Allah. Inggih menika habis la ilaha illallah ditutup Muhammad Rasulullah, tutup dengan kecintaan kita kepada Allah, kita mohon supaya tetap makrifat kepada Allah. Moga panjenengan catet saged. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Illahi antal maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhibbataka wa ma'rifataka. Kukula ambali malih. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhibbataka wa ma'rifataka. Kuku wangsuli sepindah malih.
ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka. Nah menika saged penyon tutup dengan la haula wala quwata illa billahil azim terakhir. Lah sakbiburipun la haula wala quwata illa billahil azim panjenengan heningkan pikiran jiwa, lajeng beningkan hati, pikiran dan jiwa sampai kita merasakan pelongnya di dada sebelah kiri itu dingin sejuk. Kemudian kalau sudah terasa dingin dan sejuk, telapak tangan kanan tutup atau tempelkan kepada dada kiri tadi yang sejuk dingin dengan cara menyampaikan terakhir kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Maka setelah kita membaca hamdalah tuntaskan, maka kita harus selesai. Dan setelah selesai itu kita sudah akan merasakan tenang hati, batin, jiwa. Kita akan plong sekali melakukan apapun. Tidak ada rasa gelisah, gundah, gulana, letih, lesu meskipun kita puasa. Yang ada hanya rasa yang nikmat. Dan itu memang keistimewaannya laku mubarake dzikrul qalbun salim. Nah, apa itu keistimewaannya? Kenapa kok dengan cara lagu seperti ini menjadi keistimewaan yang luar biasa akan terkuncoro meresap dalam jiwa dan raga kita. Para sutresna ingkang minulya, saat kita melafadzkan dzikrul qalbun salim utawi unen dzikrul la ilaha illallah menika, kita narik dari pusar yang merupakan awal daya kehidupan kita yang ditopang oleh plasenta ibu kita tertarik ke atas ke bunbunan. Lah di bunbunan tempatnya keheningan, kebeningan untuk menyampaikan komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala, zat kang maha suci, zat kang maha kuwasa. Dan di situ akan tersambung koneksitas kita secara otomatis dengan Allah, sehingga saat kita menuju dari bunbunan ke bahu kiri, la ilaha illallah, kemudian kita lemparkan ke qalbun salim Allah illallah, itu haknya langsung masuk meresap dalam qalbun salim atau dada sebelah kiri. Disitulah sifat-sifat keilahian akan diberikan Allah secara total. Ingat, jadi sifat wajib bagi Allah itu 20, tetapi yang diberikan secara titipan itu masih hanya 11. Sisanya yang 9 itu diberikan secara menyusul, karena harus memperoleh ketentuan syarat yang harus kita bisa penuhi. Apa syarat yang harus kita penuhi? Kita bisa mensucikan hati dan jiwa, mengkuncorkan kesucian, kebeningan. Nah, dengan cara dzikrul jahar kalau wau atau mubarakah dzikrul qalbun salim ini akan bisa menjaga kesucian kuncoro, sehingga begitu kuncoro itu bersunar, maka Allah akan menganugerahkan apapun yang kita tanpa harus musik. Jadi nanti setelah ini manjing, maka yang berbunyi adalah jati diri kita. Sir eling sejatine urip, sir rasa sejatine Allah. Ya ingsun sejatine Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan itu menjadi
hidayatul hidayah ingkang konkret meresap dalam jiwa dan raga kita. Maka selama Ramadan merupakan bulan yang suci, kita ini lampahi mulai Ramadan awal hingga Ramadan akhir, maka ba'dal Ramadan itu kita tidak hanya mendapat derajat mutakin saja, tapi kita sudah mendapatkan kemurnian jiwa. Bahkan saat Idul Fitri kita tidak hanya menjadi fitrah orang yang baru lahir, tapi kita sudah terlahir dalam kondisi selamat yang abadi. Itu hikmah utama pun. Laku yang sederhana, tidak memberatkan, tetapi keutamaan fadilahipun bener-bener agung. Para sutresna ingkang manulya pramila, napa ingkang kuku aturaken kangge persiapan nglampahi Ramadan yang biasanya kita rutin setelah tarawih, kita tadarus, kemudian kita melakukan ibadah puasa. Kalau ditopang dengan laku gayuh Ramadan mubarak kanthi mubarak zikrul qalbun salim menika, fa insyaallah panjenengan setelah Ramadan selesai tidak kita hanya menggapai derajat takwa atau mutakin saja, bukan hanya derajat sebagai orang yang kembali fitrah saja, tetapi kita sudah bisa menggapai derajatnya orang yang menerima anugerah selamat yang sejati. Dan itulah tujuan semua orang beribadah kepada Allah. Artinya Allah menciptakan jin dan manusia untuk beribadah itu supaya apa? Kita merengkuh keselamatan yang sejati. Jalannya, pintunya yaitu tadi dengan dzikrul qalbun salim, kemudian kita mencapai kesucian kebeningan hati, kita mencapai derajat yang mutakin, kita mencapai derajat yang fitri, maka kita akan berhak untuk mencapai menerima derajat sebagai hamba atau insan yang terselamatkan sejati. Allahumma amin. Pramila para sutrisna, kuku nyuwun gumi pangaksami mbok bilih wonten atur kuku ingkang lepat utawi kirang trapsira anggen kuku ngaturaken materi edisi episode 0 menika kanthi judul gayuh Ramadan mubarak kanthi mubarake dzikrul qalbun salim menika mugi saged ndadosaken manfaat guna lan mahanani kagem ningkataken kualitas gesang kita wonten ing alam donya, khususipun nglampahi siam Ramadan menika supados saged saya abotur agung bobotipun darajat ingkang badhe kita gayuh. Kirang lan agung nyuwun gumi pangaksami, matur nuwun perhatosipun wigatosipun, billahi taufik wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng nindakaken ibadah siam Ramadan, mugi kita sedaya sekeluarga tansah pinaringan derajat mutakin, derajat fitri lan derajat selamat ingkang sejati. Matur nuwun.